Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Kemis tanggal 10 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Punawaren. Desa Ngangin-ngangin Punawaren, Tawangsari, Sukoharjo. Nggih punika badhe sowan Eyang Honggo Taruna. Mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Cikal Bakal Honggo Taruna ten Desa Ngangin-ngangin Punawaren, Tawangsari, Sukoharjo. Kula caosi pirsa makomipun. Nika enten cungkup niki enten tulisan Jawa. Niku pamijen pepunden Cikal Bakal Desa Ngangin-ngangin. Makomipun Eyang Honggo Truna kang wonten cungkup niku. Mengke saged dipadosi ten Google Map. Monggo kula aturke. Saged liwat mriki. Niki nembe mawon Jawa ndek mau. Kula ndek wau sampun suluk donga nyen Edi Pangestunan restu dumateng para leluhur. Bar niku Jawa, kula ngeyup. Lah niki pun terang malih kula damel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Niki Cikal Bakal channel angsal pemasukan saking dulur-dulur napa niku rekamane video ampun cepet nggih nih kalih napa rekamane kalih makom-makom sekitar. Niki kula paringi pirsa makom-makom sekitaripun. Niki makom nggih sepuh niki. Kula lanjutke sowan ten Eyang Honggo Truna. Oh niki makomipun Eyang Honggo Truna ingkang menika. Niki makomipun ten langit-langite nggih Sekeco niki. Kalih kula caosi pirsa makom-makom sebelahipun. Niki enten makom tangguh nisane lepas. Niki makom mboten kerawat niku.
Niko makam sepuh niku. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Kamis tanggal 11 April 2025 nggih punika sowan dumateng Eyang Honggo Truno Cikal Bakal Desa Ngangin-Ngangin Punawaren Tawangsari Sukoharjo. Nah, mbok menawi konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share lan Cikal Bakal Channel nampi pemasukan saran saking dulur-dulur supados kedepane Cikal Bakal Channel saged luwih sae. Mangaten dulur-dulur, matur nuwun.